Babe Production sansaya kuncoro Anjing Bawono pun tenggo dawuh jopipun saklajengipun napa mangke pun tenggo lumantar sasmita WA napa dene telepon napa dene BBM. Matur nuwun mugi sedaya tansah pinaringan berkah saking ngarsanipun Gusti Rahayu Lestantun Wilujeng kalih ing sambikala sepining rubeda. Sedaya kirangan kalepatan sangatipun nyuwun pangapunten paripurna kanca-kanca Babe Production Aska Music pinanggih malih wonten ing sanes wedal sanes papan sanes panggenan kanthi kawontening saestu nepaken. Kepan nyuwun pangapunten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dun matur nuwun.